Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, fa innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumiddin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak, soho segenap jamaah rahimakumullah. Sepindah monggo kita nambali ucapan syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Wonten ing petang dalu menika kula lan panjenengan tasih pinaringan ugi tasih pinayungan rahmat barokah hidayah maunahipun Allah Ta'ala saged rawuh wonten ing masjid kita, Masjid Ar-Rahman, kagem sareng-sareng thalabul ilmi yang ngurus silaturahmi. Shalawat ini salam monggo kita aturaken nunjuk dhateng Nabi panutan kita, Rasul tauladan lan pimpinan kita, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanthi pamuji mugi kita sedaya ingkang kepareng derek dhateng tuntunan lan sunahipun pinaringan syafaat lan pitulunganipun ingkang wonten yaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, kados kita wuringani sesarengan nggih samangke kita sampun mlebet wonten ing wulan Sya'ban. Wulan Sya'ban. Nek cara wong Jawa ngarani sasi Ruwah. Kula nggih boten saged matur sejarah iki kok Sya'ban diarani Ruwah. Semoga kita paham ngono iki. Ya wong Jawa ngarani Ruwah. Nek cara Rasulullah, cara Islam ini juga disebut sasi bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban bulan ke 8. Bulan ke-8 oke, berarti sudah mulai kita dari bulan Ramadan. Mungkin adik-adik bisa dikondisikan biar tidak benar-benar. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, Sampai pun kalian kita sampun badhe, kalau sudah pembahasan tadi pun sampun badhe mlebet bulan Ramadan. Nai para salaf niku utamipun para sahabat. Jadi kalau sinebat salaf lan boten wonten perbedaan niku nggih tiga generasi pertama itu yang disebut salafun sholih, salafun ummah. Jadi nek dipun aturaken tembung salaf itu berarti merujuknya itu dari sahabat, lajeng muridipun sahabat namanya tabi'in, lajeng muridipun tabi'in namanya tabi'un tabi'in. Itu generasi salaf ingkang para ulama tidak ada perbedaan istilah salaf. Jadi salaf itu artinya madha dari sabaqo, ingkang rumiyin, ingkang al awal, sabiqun al awwalun, sing dhisik lagi sing mula-mula lagi pertama, itu namanya salaf ya. Nah, kalau memakai para sahabat, para salaf niku ndonga dhateng Allah Taala, Ibu Bapak, ndonga dhateng Allah Taala supaya pinanggih Ramadan niku 6 sasi utawi minimal 5 sasi. Niku ndonga terus supaya saged pinanggih bulan Ramadan. Ya, boten namung saking kala wingi Rajab. Ning wingi Rajab ndonga nggih boten masalah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balaghna Ramadan. Lah, sing kula aturaken iki, Bapak Ibu, niku berarti kan meratelakaken utawi maringi pangertosan bilih para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in niku sing namine wulan Ramadan niku wulan sing diarep-arep, sing diarep-arep. Ya, arep-arep niku apa? Nah, iya. Dinanti-nanti, dirindukan. Insyaallah. Di arep-arep biasa aja dirindukan. Ya. Kerapuhanipun menika dados perkawis ingkang dipun tenggo-tenggo, dinanti-nanti kala niku Ramadan. Jadi nek para sahabat niku nek pun caket Ramadan itu di bulan Sya'ban ini pun bebasane cah nom itu sudah berbinar-binar, berbunga-bunga. Jalan sedilo malih, sedilo sedilo malih sampun badhe pinanggih bulan Ramadan. Niku kadang berbeda, Pak, berbeda secara diametral utawi 180 derajat kalian seperangan wong Islam hari ini. Ini ora piye bener ya, bener itu piye, ini bener kabeh. Kiai kono. Kiai kono-kono. Ini arep tekan Ramadan wis hari kurang sedina itu sing matur iki malah poso bener. Iya. Kira-kira ya nanti piye ngono iki, Pak? Pak? Aja-aja ora rene. Ya. Poso bener. Ramadan bener. Dan sebagainya. Dengan nada sing. Saged kita pahami nek piyambakipun nek matur ngoten niku berarti kirang remen. Kudune yen remen badhe rawuhipun bulan Ramadan, meskipun anggenipun ngendikan niku ora ngoten niku, sanad niku pilihan yang kalau sama diksi yang kan mungkin ketinggal pilihan tembung itu ketinggal nek ora ono ya poso meneh, poso meneh itu lah tembung sing kurang reno. Nek reno berarti minimal ngucapi alhamdulillah wis arep Ramadan. Jadi mengaca dateng perilaku sahabat ingkang ndonga dhateng Allah Ta'ala 6 sasi atau 5 sasi supaya pinanggih Ramadan. Kagem sahabat, Pak, waktu satu tahun itu diperang loro. Siji ngarep-arep supaya Ramadan teko, loro donga supaya ibadahe sakjroning sasi Ramadan iku tinampi dening Allah. Iku sahabat. Oh, ini kadang-kadang bar Ramadan ya seorang donga, yakin nek ditompo, yakin nek ganjarane sempurna, malah nek halal bihalal jare wis 0-0. Iya, Pak. Jadi dari kertas kosong. Ya kertasnya kosong. Kertasnya kosong. Ya saya tidak menyalahkan mutlak, Pak. Ini ngopo iya? Oh, sampean yo besok tenang, yakin tenang. Ini poso Ramadan awake dhewe iku bener-bener saged dados kafarah, nek pengajeng-ajeng mesti. Pengarep-arep mesti, Mas. Kula dongake muga-muga Ramadan panjenengan benjang ibadahipun sedaya tinampi dening Allah Taala. Amin. Kan itu pandonga, panyuwun, pamuji. Memastikan kan bisa saged. Atau itu ya aja terus disengguh yen. Nah, ngerti. Ramadan Ramadan terus ora dosa. Akhirnya badhe ngrumangsa ora dosa, bar Ramadan yo sak geleme dhewe. Bali ra nyang masjid meneh. Bali ora jamaah meneh. Bali ra maca Quran meneh. Bali ra sedekah meneh. Lan salajengipun. Iki Bapak, kula badhe rawuh Ramadan menika supados kula panjenengan sami pikantuk napa istilahnya? Fadilah utawi keutamaanipun Ramadan itu perlu kita siapaken. Kula gambaraken ngeten iki, Bapak. Ramadan niku bebasan tamu. Iya. Lan tamu sing nami Ramadan niku tamu sing paling hebat, tamu sing paling luar biasa, sing paling mulia, ora enek sing ngluwihi hebate tamu sing jenenge Ramadan. Ya. Saat ini kalau kasih gambaran saat ini mlebet itu, Pak. Umpama Presiden Prabowo Subianto ini ngersake tindak ning desa Bener. Mergo Pak Prabowo penasaran, desa kok jenenge Bener. Apa ya kira wong iku bener apa ora? Nah, ngersake rawuh rene, Pak. Terus anggenipun ngersakaken rawuh niki niku ditambahi ora rawuh tok ndang bali, ning ngersake nyipeng, nginep teng mriki. Ora anggene bali nginep ora Gusti 2 dina, ning arep nginep nek kene sesasi. Kira-kira bener iki dadi di satu saya desa sing ugi horor. Viral, rambut viral horor. Ya. RT ini yang wis sampe esuk. Repot lah. Paling ora ya ubah kira-kira. Iya. Lah, mboten ora pripun to, Pak? Oleh rawuh ning ngene presiden terus sesasi. Lah, presiden kan nggak ada tugas kepala negara, otomatis kepala negara sesasi tidak ini loh. Menteri arep laporan kok sowan rene. Bupati mesti yo sowan rene. Camat yo karena bagian rene, lurah apa meneh. RT dijak yo mangkat ya. Iya. Wong sing rawuh iki presiden. Pertanyaan itu, Pak, kira-kira umpama sing dirawuhi iki wilayah mriki iki RT pinten iki? RT piro iki, Pak? RT iki RT piro? RT 3. Soale di sana apa iki? Buku iki. Bener ya mriki? Oh, lah ini bener-bener bener ya. Kira-kira mergi-mergi, persil-persil, gang-gang niku diresiki mboten? Resiki. Pager-pager sing rada anu ya benake, dicek. Iya bener, Pak? Wong arep dirawuhi presiden. Iya, Pak. Niku nyuwun sewu, Pak, sing rawuh niku presiden. Kok kula aturke mung presiden. Nggih perbandingan. Nggih. Iku mesti persiapan, Pak, boten mungkin tanpa persiapan itu lho. Apa boleh wonten berita saking pihak protokol kepresidenan. Bilih Pak Presiden rawuh teng bener niki ora kaleng-kaleng persiapan iki ya, menika tenanan. Badhe ngasto pinten-pinten hadiah. Badhe ngasto pinten-pinten nopo itu, bingkisan, ngasto pinten-pinten bantuan. Oh, di dalan sak bisa bener kuwatir di aspal hot mix. Masya Allah. Ya. Terus saya kesiso. Presiden yo gampang wae tek pirang miliar loh, Pak. Presiden kok pada kira presiden yo. Gampang. Nah, itu bonus pertama kan di masyarakat, kangge dukuh bener ya. Nek anggonipun nampi rawuhipun presiden kala wau niku damel sukor napa nggalipun. Mengke Kiai sak kampung niki masing-masing KK badhe ditinggali modal usaha, diwujudke bantuan sapi limosin rego 2 juta. Wajib kira-kira sepuluh arek ngedol ya. Ya kira-kira tenanan. Dari limosin sisi supaya perekonomian desa ini meningkat. Oke, mergi ini sedaya kayak penerangan rapi lebih baik. Pokoknya disulap dari metropolitane Klaten. Masya Allah. Wah, mesti bunga. Ditambah boleh supaya sarana transportasi ini warga niku lancar. Mungkin penjenengan bagi di masing-masing KK ditambahi bonus kendaraan NMAX terbaru. Berkira-kira, Pak. Berkira-kira dosa. Orang ya, ya, apa-apa. Nggih. Niku umpama mangan, Pak. Wah, piye syukuran wong hak bener iki kok piye? Nggih. Niku mung kira-kira. Lah, sakniki kula aturaken panjenengan niku badhe karawuhan tamu. Sing rawuhipun ning mriki niku mboten mung kira-kira, tenanan. Mboten mung kira-kira, tamu niku namine Ramadan. Pertanyaan kula dalam punya sami kita pun. Bu, Bu, pun pikantuk arem-arem. Nah, ya. Pertanyaan itu, Bu, Panjenengan yakin Ramadan badhe dugi? Yakin boleh? Saestu? Yakin. Bapak yakin, Pak? Ramadan badhe dugi, yakin? Percaya? Masya Allah. Panjenengan yakin badhe rawuhipun Ramadan. Kamangka Ramadan rikala rawuh dhateng kita sami, sewulan pun sami. Sewulan itu 130, 129. Nggih. Oh, dia ora perlu mempermasalahkan sing 29 sapa, mungko sing 30 sapa. Karena niki, Pak, pancen wonten tanda-tanda bilih penetapan awal Ramadan antawisipun komunitas kelompok ingkang ginakaken metode hisab kaliyan rukyatul hilal niku ada potensi berbeda. Ya, potensi berbeda. Kayak Muhammadiyah jelas sampun netapaken bilih 1 Ramadan niku boten jatuh pada hari ini, bertepatan, boten jatuh pada tanggal hari 10 Ramadan, bertepatan tanggal 18 Februari, dinone Rebu ya, tanggal 18 Februari itu dinone Rebu. Ini nek nggunakake kalender Masehi sepirane jek dina Selasa. Ini ada saya ibu Rebu nek kalau Hijriah. Ini tanggal 15, bertepatan 18 Februari. Lah, nek pemerintah kaliyan ingkang ginakaken rukyatul hilal iki tasih nganggo nggih berdasar hisab juga, bilih sidang isbat untuk penetapan 1 Syawal itu lebih badhe kacindakaken tanggal 17. Niku mawon tesih nenggo bar maghrib. Yang Muhammadiyah pun pasti tanggal 18 Ramadan, nek ingkang rukyat niku tasih nenggo bilih isbat mulai penetapan 1 Ramadan 1440 Hijriah niku masih tanggal 17, bertepatan tanggal 17 Februari pada maghrib. Nek versi Muhammadiyah ya 1 Ramadan ini pun lebih lebih isbat, karena kali dipun pirsani beberapa titik sudah terlihat apa belum dan seterusnya. Nah, langsung ngomong, Pak. Kedatangan rawuhipun Ramadan itu pasti, ora kira-kira. Nggih. Boten kira-kira. Hadiah sing badhe kaparingaken dhateng saben-saben awake dhewe sing karawuhan Ramadan. Oh, ini kabeh dirawuhi Ramadan. Nek Presiden kan dosa nggon mriki. Nek Ramadan kabeh griya kita, omahe awake dhewe dirawuhi wulan Ramadan. Penawaran hadiah, bonus, Pak, bingkisane niku ora mung senile limosin 25 juta, Honda NMAX terbaru. Boleh niku reneng padanan itu. Yang ditawarkan Ramadan dan itu pasti, Pak. Nek sing Ramadan kira-kira. Umpama diparingi NMAX karo Pak Prabowo kabeh ya alhamdulillah. Nah, ya muga-muga pengajian kula niku nek sing nglaporke teko istana kono. Terus Pak Prabowo yo apa istilahnya niku perkicik, aku presiden kok digunakan umpama tak parani tenang. Alhamdulillah. Iya, umpama Pokoknya sing laporan gitu lah. Jadi kok direkam, terus dilaporkan Pak Prabowo, terus Pak Prabowo nomor sembunyi merkitik. Merkitik apa? Merkitik yo kejodok manahipun penggaweanipun pada aku ora presiden wae. Tenang, aku tak tindak, tak tekone bener. Sing di asta Ramadan, Pak, bonusnya, yaitu bingkisannya, hadiahnya, itu lebih menggiurkan. Kok lebih menggiurkan apa? Yen awake dhewe menyambut Ramadan iku kanthi leres. Gambare kaya nyambut tamu istimewa kok, Pak. Tamu istimewa disambut kanthi leres, bonus-bonus kabeh diparingi. Iki Ramadan kabeh iso dirawuhi. Kabeh iso entuk bingkisan, entuk hadiah. Nek cara mau gambar ini pertandingan, sedaya saged keluar sebagai pemenang dengan level masing-masing. Itu Ramadan. Nopo salah satunya? Tiyang sing nindakake siap Ramadan. Ini. Ramadan ditampi Allah Ta'ala. Besok wonten akhirat piyambakipun badhe diparingi swarga kanthi dalan khusus namine Babur Royan. Oke. Babur Royan. Niku lawang swarga sing didesain khusus kanggo wong Islam sing nalika Ramadan kersa nindakaken siam Ramadan linambaran iman wa ihtisaban. Linambaran iman lan keikhlasan. Iku beda badhe minaringan swarga kanthi pintu khusus namine Ar-Rayyan. Wong sing ngaku Islam nek Ramadan ora kersa nindakake siam Ramadan niku ora bakal iso mlebu swarga lewat pintu Ar-Rayyan. Umpama iso mlebu swarga. Nek ora lewat pintu Ar-Rayyan. Ini khusus kangge tiyang-tiyang Islam rikala Ramadan kersa nindakaken siam Ramadan. Tembung kula kok ngeten iki, apa enek kira-kira wong Islam sasi Ramadan ora poso? Enten boten, Pak? Akeh nggih. Akeh. Ramadan awan-awan yo lepas. Serupa subuh. Seger. Lha tidak ono supir. Kalau saya perlu terangin, Pak. Wong ki nek ning donya ki sedih, keluar air mata, mergo ajih dhateng Allah, sok ning akhirat guyang-guyu mesam-mesem. Ning yen saiki Ramadan ra poso mesam-mesem, guyang guyu, ngakak-ngakak pada ra poso Ramadan, sok diteno ning akhirat. Wis ora iso guyu, ora iso mesem, ora iso. Ya mesem ki godo rujak. Oh, Pak. Godo rujak ulek. Arep mesam-mesem piye? Lho. Nah, napa niku? Ar-Rayyan. Terus wonten hadis kala hubunganipun kaliyan siam Ramadan lan sekaligus qiyam Ramadan sami, nek kita nyambut Ramadan kanthi siam, siangipun qiyam Ramadan galipun linambaran iman lan ihtisaban, keyakinan lan ugi keikhlasan, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Ini luar biasa ini, Pak. Ini bonus ini nek dikerto nggo nilai di rupiah usah nilai rupiah ini, Pak, sing cocok. Karena awake dhewe iki dipastikan, Pak. Awake dhewe kabeh ini dipastikan sepanjang setunggal tahun wiwit 1446 Ramadan wingi ngantos niki mangke 1447 Hijriah Ramadan sewulan kirang ingkang badhe niku dipastikan awake dhewe sedaya mesti gadah dosa. Terus betul? Saya ragu-ragu. Bu, kira-kira setahun ini biar gadah dosa betul, Bu? Gadah. Gadah apa kathah? Ya. Jadi hitung wae nek kira-kira iso ngitung dosane. Ya. Awake dhewe dosane kira-kira karena ketika Allah dan Gusti ini عنان السماء والأرض, sungguh langit, Bapak Ibu. Saking akeh. Ning Ramadan hadir itu bentuk bonus lah. Bonusnya apa? Berupa amnesti. Bonusnya apa? Berupa ampunan. غفر له ما تقدم من ذنبه. Untuk setahun di ngapura Allah Ta'ala itu luar biasa. Dosa setahun di ngapura Allah Ta'ala. Iku kalau kita من صام رمضان. Hadis nomor kalih من قام رمضان. Ini itu إيمانا واحتسابا. Sampai nek poso ki awal-awal yo rasa dadak kokean sambat sebut, ya Allah, kok nasi kok ini lihat poso apa ora. Jadi poso iki nelak kowe iki pasti. Lah kok awan-awan Ramadan sambat nelak luwe, ya Allah. Nah, koyo ngene nelake. Ya piye, es teh kok piye? Gitu. Jadi nek iku kurang ihtisaban, kurang ikhlas. Semangat iki من قام رمضان, sapa sing qiyam Ramadan. Ning sate ya إيمانا واحتسابا. Kabeh ganjaran poso do yakin, ning ikhlase lah monggo kita upayakan. Ganjaran tarawih yo yakin gede, ning yo ayo salat tarawih sing ikhlas. Lah nek mboten, tiyang salat tarawih ora ikhlas nggih kirangan. Anggere enek jamaah, imame le maca surat-suratan nggon salat tarawih rada dawa, kok mau awal salat Isya iki enek wong watuk. Ora enek wong deheng. Bareng lekas salat tarawih, le maca surat rada dawa, kok akeh wong. Arepe napa ya? Kode. Nggih pripun? Kendang rampung. Masa ya ngoten niku. Iki kira-kira ya sajake enek. Paling ora iki mingsan, mingsan. Nek mingsan mingsan kan imam ora patek krungu, berarti ya mingsan mingsan rame ya. Nonton ora. Dan wis-wis itu rada dawa. Rada banter. Iku kurang ikhlas. Wis sakniki nek niku ya kira-kira ora iso diarani. Sakniki takok mawon ibu-ibu, panjenengan nek umpama benjang nderek salat tarawih, imame iki cepet karo rada suwe nek maca panjang-panjang, pilih cepet mulai suwe? Pilih. Oh, kula iki maca ora patek dawa-dawa nanti itu ancaman, Pak. Aku besok nek imame Pak Ustaz kae arep pindah masjid. Padahal kula ya ora dawa-dawa nek maca ora hafal Quran yo. Ya, lare kula hafal Quran, kula malah mboten hafal Quran. Ya pun hafal seperangan sekedhik. Nggih. Wis kena ancaman. Ya. Ini berarti kira ya bisa. Bila bonus hadiah bingkisan ya disesuaikan kalian sepinter kita nyambut Ramadan itu kanthi sak leres-leresipun. Nah, bila Bapak Ibu nggih monggo kita siapaken wiwit sakniki. Nek kula aturaken sahabat niku ndongone 5 sasi, 6 sasi. Wah, ini paling mboten sakniki pun toto-toto. Karena Bapak Ibu, sak paham kula sedaya perkawis gegayuhan becik sing ditindakake, dilampahi, dilakoni kanthi persiapan sing sae, kanthi persiapan sing maksimal. Insya Allah secara teori, oh, niki keyakinan kula. Niku insya Allah hasilnya luwih sae. Nah, niki nopo? Jadi nek dunia itu sejatinya ora enek faktor kebetulan ya. Kebetulan itu takdir. Nek persiapan itu pasti menentukan hasil. Persiapan itu pasti menentukan hasil. Saat ini panjenengan, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Arep mantu wae. Arep mantu wis bar lamaran, sudah arep mantu, sok pirang sasi ke depan mantu. Kira-kira panjenengan toto-toto nopo mboten? Persiapan mboten? Sing nenten iki bendina ora. Iya ora? Sampai tamune piye, sepiro, sok apane piye, sok hidangane piye, sok sumbangane akeh orang. Iya. Wes pokoke terus kok bibi. Betek-beteke mantune supaya rancak lancar, ora dadi bahan pembicaraan tonggo lan teparo. Ning ra iso. Sampeyan mantu sukses yo dikondo kok, apa ora sukses? Sampai dikondo. Kalau iku mawi napa saya rangkat, Pak. Wong penjara lagi arep kula sak sasi, 2 sasi, 2 sasi. Wong kurang kok pirang dino penjara mesti ngumpulke tangga tawaro, sanak kadang pamiran, sedulur, dijak rembukan mulih mantu esuk rancak piye. Nek cara nggih kula tembunge jare kumbakarnan. Iya mboten? Ngrumpukke tangga, ngrumpukke sedulur. Ya, di RT itu. Terus nah, niku kumbakarnan itu kira-kira panjenengan ragat ngoten. Halo. Kumbakarnan ragat ngoten. Ragat ya ora bali rek apa. Oh, so kumbakarnan kok dari malaikat. Malaikat tadi itu maksudnya, Pak? Malaikat itu orang sakit dari ujung, gitu. Ya, kumbakarnan kok malaikat tadi ya rembukan ya. Wong, pun. Jelas, jelas. Bukan tertutup. Usul boten. Usul betul. Boten. Sesuai. Maksud kula ngene lho, Pak. Niki guru wong arep mantu. Awake dhewe arep tekan komando. Iya, Pak. Napa gegayuhan awake dhewe sani Ramadan? Arep mantu juga ngene ngene ngene. Ramadan ya mesti gegayuhan. Mulai disiapin dari sekarang. Kalau wis sak minggu. Kira-kira besok Ramadan ini sanese siap niku mesti paling tiap Ramadan, insyaallah nggih. Amalan-amalan hebat sanesipun ingkang badhe kita lampahi iku napa? Wis ditata sakniki. Sok sasi Ramadan aku bakal nyaosi dahar buka kanggo wong sing nindakake poso sejumlah wong 30 entuk ganjaran dua Ramadan. Orang dua Ramadan. Lah, wong sing nyaosi buka dateng tiyang kang akan siap itu kan pikantuk ganjaran sami kalian ganjarane wong sing poso. Lah, dia saben sore ini satu paket buka puasa, paket komplit buka puasa. Datang seseorang yang akan siap. Pihak panjenengan pikantuk ganjaran Ramadan loro. Niku nek sedina nyaosi dahar buka wong siji. Nek wong loro, wong telu, dan seterusnya. Kula kula cerita segede, Pak. Masjid nggih kula niku rumiyin nate buka Ramadan niku diborong wong siji sesasi. Tahun 2009 nek kula Pak. Waktu niku anggarannya takok kula, "Pak Ustaz, ini anggarannya untuk buka puasa pinten?" Waktu niku jawab 15.000. Tahun niku nggih pun mubrah-muber nek iso. 15.000 akhirnya anggarane wong-wong 750 kula dadeke 250. Karena 15.000 kalau cake dhewe, Pak. Boten ditukokke paketan. Jadi kan di masa ibu-ibu niku kula sing saged nyaosi. Omah ibu-ibu, keng duit niku. Niku sing ragat wong siji. Masya Allah. Karena wong pirsa ganjarane wong yang sudah dibuka dan nanti akan tidak siang. Jadi ada yang saat ini mau direncana. Coba nek buka puasa aku sing nanggung kabeh, jamaah piro kabeh pokoke aku. Nah, niku insya Allah itu ganjaran puasa sakake wong sing yang sasi dari buka. Pengen kedua. Nah, saya ini ngomong nasi dari buka. Tilawah Quran, maca Al-Quran. Jadi kalau tak konfirmasi, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ini Ramadan wonten sing boten khatam Quran napa boten? Wonten boten? Yen rawuh boten? Madhep kulon. RT selamat. Bapak Ibu, nah ini dari Banten. Sasi Ramadan kok ana wong Islam bisa ya, iso maca Al-Qur'an kok ora khatam. Niku tembune banget banget. Banget banget. Di luar Ramadan mawon Nabi dawuh babagan Al-Qur'an niku ahli guru sahabat Quran. Khatam Quran itu sesasi pisan. Itu di luar Ramadan. Kadung ingkang saged maos Al-Qur'an. Mula dirancang saiki Pak, saya pun mulai latihan maca Quran, membiasake maca Quran supaya mengke Ramadan itu awake dhewe termotivasi saged ngatamke Al-Qur'an sebanyak mungkin. Ping pinten Pak Ustaz? Sebanyak mungkin. Ya. Nek iso khatam Quran sedina pisan alhamdulillah. Sedina pisan. Ketoke kok wajah-wajah ora percaya. Sing ora trimo tak kaido ngacung. Aku iso sedina khatam pisan kok dipaido ngacung. Ya. Ora ngerti kok ngacung, nek ora saos hadiah. Anjir hadiah nopo? Umroh. Nek sedina khatam pisan. Berbeda di protes. Ya udah, motornya protes aku. Lah berbuka yang Quran ya. Kira-kira sak jam kemudian sampai di kantor pinter lembar. Ya sak jam kok besok 5 lembar, kurang nulis dong anak pisan. Oke, Bapak Ibu. Monggo lah, rasa muluk-muluk sedina pisan. Paling boten sing kala wingi dereng khatam Quran, Ramadan tahun ini monggo kita target khatam rakitan sepisan. Siap? Siap? Insya Allah. Sing wingi pun khatam sepisan monggo ditarget saged khatam kaping kalih. Mungkin nek pertengahan Ramadan penjenengan pun khatam ping 5 umpamane, berarti sesasi khatam ping 10. Ini pas pun khatam ping 5, penjenengan tasakuran khatam Quran ping 5 ping setengah sasi. Ini ngundang kula boleh. Nopo ngono ya terserah. Eko boleh ngono. Eko boleh apa? Ya syukuran iso khatam Quran ping 5, terus ngundang kanca-kanca iki kabeh boleh bengkok kok 27 ayo omah. Lah saat ini kan baru ini kebiasaan kalau ini pun hilang kok. Alasannya jare nek maca Qur'ane anu keras ganggu warga. Warga itu lumayan itu. Nek Ramadan enek wong tadarus nganggo pengeras jare ganggu. Oke lah misalnya ganggu ya ora nganggo pengeras. Ini tadarus. Ini sing kula atur nang niku masyarakat enek campur sari bulan berubah memekakkan telinga ngantek jam 12 bengi ora terganggu. Baru maca Quran kok jare sing ngomong ngono, wong Islam apa ora? Wong Islam manut apa ora? Nek sing ngomong wong kafir, terserah. Krungu campur sari blak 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 ora terganggu, enek wong maca Quran jare ganggu wong, berbeki wong melek. Wong turu yang berpekak ya. Iya. Wong Islam midanget waosan ayat suci Al-Quran kok terganggu itu seperti ngrungokke apa? Oke, Pak, nggih. Oke, Mas, ora sepakat wae. Pengeras ya ora sanggup pengeras iki. Tadarus Al-Quran wonten masjid niku tesih layak dipertahankan. Monggo semaan nggih saged, dewi-dewi alon-alon nggih saged. Intine tadarus polanya, model kados apa niku perkara-perkara cara mawon. Semaan ya oleh, dewi-dewi ya ora apa-apa. Ya, Pak. Ini nek cegat-cegatan, ini nek kula boten mantuk. Sampeyan Al-Baqarah ya apa Hanifah, sampeyan Anisa, Al-Maidah, yo. Pirang dina khatam yo. Khatame Al-Baqarah, khatam Ali Imran, khatam Anisa. Kan ngoten. Nek cegat-cegatan iki ora khatam. Utawa ngajine lanjutan, Pak. Ngaji tadarus kok lima. Aku maca hadus leren, mereka ngopi. Ini orang udut lah ya. Ngopi, terus akhirnya lanjutke di Solo. Kesel leren, ngopi nanti ngobrol. Lanjut pada ngopi. Kuwi ora khatam, Pak, kudune, Pak. Jadi, ya kok itu dilarang ya mboten. Nek sampai aku mengklaim aku khatam ping 7, nek maca wong lima. Ya, jadi diklaim khatam itu ya ora, waktu itu ya ora dosa, ya itu. Nek sampeyan secara pribadi boten dihitung khatam Al-Quran. Ini Bapak Ibu pun bergalisan. Lah saya monggo, Pak. Tasih kathah amalia-amalia hebat ing sasi Ramadan. Niku nika kita tindakaken mangke kita pikantuk bonus-bonus Ramadan pun luar biasa. Insya Allah. Mari Bapak Ibu, jamaah rahimakumullah, sampun manjing sholat Isya, namung tasih dereng telas wekdal pun. Nek wonten pitakenan, monggo kula caosi kesempatan. Enten pertanyaan mboten? Nggih, monggo. Dari sana ngomong dengan memberikan buka bersama nilai pahalanya sekedune tiyang ingkang nglampahi tiyang. Lajeng itu wonten ingkang ngaletaken bilih nalika niku buka bersama iki beda nilaine napa sami nalikanipun ingkang dipun paring duka menika posone bahasane tiyang duwe ilmu kaliyan wong sing poso nggunakake ilmu, lha niku kualitas poso berbeda dan itu kangge nilai pahalanipun sami napa mboten? Nggih. Nahnu juga, nahnu kita. Itu menghukumi tiyang tumindak napa mawon niku mung tata lain, Pak. Awake kan ngerti, wong iki posone niate pas ora, posone tenanan ora, posone grundel ora. Ora ngerti. Pokoknya ada wong poso dicaci dan buka. Kan hadisnya mboten ditegaske sing posone bebas, sing posone tenanan, oh, maksudnya wong poso. Bener. Lah, perkara ganjaran ini saking Allah, ini redaksionale awake dhewe niku ngene, dahar buka wong poso. Itu ganjaran padha karo wong sing tidak poso. Lah, niku ora dirinci, Pak. Ning poso ora ikhlas iki berarti ora entuk ganjaran. Berarti awake ora entuk entuk. Dipadake posone sing ikhlas. Bener. Lho, nek ngoten niku angel angel dahar buka. Berarti kosong. Pak, iki enten bingkisan buka puasa pakai komplit. Bojo mentok. Kalau macam-macam komplit. Sampeyan posone mah boten. Nek umpama sing dikene aku yo saya memang boten langsung. Arep mengklaim ikhlas yo gara iki, nek ngomong ora ikhlas kok yo tak pun. Nek ngaku-ngaku ikhlas kok kaya menghakimi diri sendiri apik. Kan dadi apik nyaosi dahar buka kok. Wis, sing penting sampean nyaosi dahar buka. Sing poso ikhlas kare karepe biyen kok ganjaran. Ora mau. Iku lho. Coba nek dadak nganggo ngerteni ikhlas lan boten, iki posone becik lan boten, angel lho.